Mohon izin kepada Bapak Ibu semuanya, sedikit informasi saja. Cek. Yo. Wah, saya ngendang ra nyawang.
Sik. Ngopo piye? Oh capek. Piye? Bun. Iyalah. Mat kene mat. Cah cerek-cerek jan kompak. Alah. Ye. Alah pinter. Adek pinter. Oh ame-ame Belalang kuku-kuku. Siang makan nasi kalau malam Susune sapa? Cah cilik-cilik muni susune sapa? Aku ning kene rada blereng, Mat. Lah napa? Kena untune ngeflash terus e. Lah wong untumu ki yo salah kok. Maju sithik wis gak apa-apa ayo salam sik, Mat. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan kompake ya Allah. Masya Tak Allah. dongake muga-muga sing nyauri salam mlebu surga. Allahumma. Sehat selalu, lancar rezekine raya. Heeh. Awak dhewe tekan ndi Mat kene? Indonesia. Ayo Indonesiane tekan ndi? Pundi nggih mriki? Iki kok lampune tambah muter-muter to iki. Aku ki terlalu desa ya, Bos. Kok iso? Aku nek ning omahe tak sikati sunlight sik. Heeh. Dadi nek pas ngepit ono blerengane celing sunlight kaya ngono. Iya. Pundi Pak niki, Pak? Desa pundi, Mas? Pandean. Pandean. Pandian bubul rejo. Hah? Tangkeme sok. Aku ya krungune kok jojo ngono kok ya. Pak Ijo apa? Pripun? Ombol Harjo. Nggih. Kagem masyarakat Apa ini? umbel. Aku ketok brongos elek, Met. Aku aja. Pas tunggul ngono ki ketok brongos mak cengkul ngene elek. Ya offset kuwi mau kok. Lah iya. Nggih. Wis kelihatan kene. Heeh, Ya, acarane karena- napa? Pripun? Acarane apa, Pak? Hah? Bakdo kupat. Nah, bakdo kupat. Bakdo kupat ki apa? Baru. Nek 50-an papat aku njaluk. Tak tuampongi. Weh, karake Heeh. bulan raya padha rasane Nggih. koyo bulan raya. Nggih. Ya ucap minal aidin wal Wal faizin, faizin, mohon mohon maaf maaf lahir dan lahir dan batin. batin. Karang wong nungsoke akeh lupute. Wong tuwa maneh. Saiki ya iso meling-meling penarine Met. Mergo apa? Yah, wah aku ya gumun matane nggo Lah kuwi soklek. dempolane 3 meter dhewe, Ndes. Hah? 3 meter dhewe. 3 meter. Dadi danten prokake kabeh. Iso nek. Lah iya. Wae menghibur masyarakat kene. Nggih, Met. sarengan kesenian Panji Anom. Anom. Aku wis ping 3 aku. Aku perdana. Aku berdana kowe tak jai ragine mok. Aku kerja no. Iya. Iya kowe ya sing kerja sing nyekeli nganu ke bego ya. Iya. Sing ngono-ngono. Ayo wis ora apa-apa ayo. Yo. Awak dhewe Heeh. saiki di langsung wae. Heeh, piye? Cukup wedok. Wedok, heeh. Hah? Loro, Hah? loro telu. Luk siji ae serakah Oh, wae. siji. Ya wis milih. Ayo. Sak-sake sing krempeng ae. Tapi aja sing iki, Ndes. Endi? Aku wedi. Iki ya. malah ganas. Ora wong sok adoh nyutur. Iki malah ganas, Met. Kok iso? Kowe ora weruh wingi Lah, piye? joget. Aku tak mau. Piye kuwi ngono. Keras ya. Keras. Strong ya. Heeh. Itu lebih fit, Mas. Heeh. Yakin aja joget. Tapi aman to ora gempa to? Ora. Iya, wis wae. Ayo, apa juga sing gedhe? Iya gedhe ae. Mbak, ayo, Mbak. Ayo. Ayo, Mbak, ayo. Mbak, ayo. Ayo. Tak semprite nggo untu mrongos lho, Mbak iki. Lah iso. Kuwi kok romantis piye? Untune dipendrepe. Untune mindhep aku kira iso pingkem e. Rong dino jepot. Lah ya 2 menit. Ayo, Lah jare kowe mbiyen abdi behel. Apa? Abdi behel. Biar rong dino jepot ngono. Lah nggo selaing. Nggo seling mak potel untune. Iso. Ayo, Mbak. Mbak sapa Mbak Gemoy? Ngiden. Aku Mbak Gemoy. Aku Mbak Gemoy. Parani ta, Bet? Aku apa kowe? Mbak Gemoy, bangun. Aku kowe apa aku? Apa neh? Sing marani nono. Ya kowe wae Iya, to. iya, iya. Yo. Yo langsung persiapan. Mas Andes mau jadi apa? Prok. Yo dibantu yo. Dinggo sarangin tahu wi. Heeh, dikuel-kuel. Oh, Jamu pegelinu bojo lemu ning ati ngelu
sentil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil aku kira pensil, gak taunya pensil. Waktu ku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku kira pensil, gak taunya pentol. Entul janten. Pertandingan Andes Cungkring dan Mbak Gemoy. Apa yang terjadi? Otak-atik bola cemes gundule. Lah yo piye? Lah jare kowe milih sing gedhi. Lah kepiye? Aku yo gumun kok. Oh, Mbak. One, two, three, four. Dung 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 dung. Tudung dung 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 tudung dung tak tudung dung dung tudung dung tak tudung telun tak dung tak dung show hey hey ini adalah orang Gemoy sedunia dengan joget berirama dengan Panji Anom yang luar biasa. Yo ada kita lawan dengan wanita yang sekuat di dunia ini. Ayo Andes dilawan Des kowe kelan Lho piye? Jos. Piye sing dirasain, Des? Piye? Lah kok iso? Lah kowe iki nek karo wong gedhe aja wani-wani, Des. Hah? Gajal kowe rasane. Apa? Apa padha gedene gajal? Yo. Nek ya. Hey ha. Ayo dolan kene ala anak komet jenenge pancen komet. Ora gandrung ayu jebule kok kaya gede ya. Met aku met. Lah ngomong ya. Ya rawo. Ayo, jajal met. 664 JJ apa titik apa dia apa titik Ya. apa titik apa titik Terus. Ayo. Oke, ayo deh. apa titik apa dia apa titik apa titik apa titik apa dia
Yo. Apa iki sadanane takdirku sing jawabke. Tisu. Goblok sewu. Oh, ya jebul mata duiten. Dia tekan timo ke? Seliramu beda ati, beda lambe. Wis kadang mak, iya. Tirasaku Mas rungono tangis. Endi, Pak? Ya. Becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngranggeng lintang ning angkasa. Kowe teka gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atiku. Ayo Mbak. Bersama Ji Anom kita goyang aja deh yo. Jose Ayo. Weh.
apa sifat saiki wis beda kowe ninggalke aku montengke wong liya apa delak batin lalu kaya lumut ning pinggir segara Sesak mlebu sedeng apane mbok pancen larake arep kepiye mah bersobat di anak pancen nggonmu gedhe aja selak batinmu marang kahalanmu kamas kukusen rasa tresnaku kacang mati rasaku kang mas ngono tangisku becike kowe lunga saka uripku Mari pasan rangga ati tanengan koso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atiku apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku Mari bosan rake lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe ana atiku sepurane yen gawe lara atiku. Matur sembah nuwun, ayo met karang ki wektune bagi-bagi. Kita kan sudah kotos-kotos. Duitnya juga isik ya lho. Nah, juga yuk karo pamitang met, pamitang sik ayo. Njuk bareng joget bareng kita pulang yuk. Kayak watu nyok, kok iso. Wek. Wis ta ayo. Ayo jepokan. Ya wis. Yuk dijaluk miki setunggal, dhewek jaluk ngapura sik. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten bilih waule atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan yang meriah. Panji Anom. Siglo apa tak bali. Ya. Balik rono, ora melu dadi aku. Yuk, yuk. Jaran dadi, Des.